Ora krasa lakune wektu cepet banget. Budhe Hartini seda ngerti-ngerti wis 3 taun pengetan pendak kaping 3 kaleksanan bakda isak mau. Tangga kiwa tengen biyantu kirim donga kagem almarhumah. Putrane Budhehar mung 3, Mas Budi, Mas Yohan lan Mbak Wiwi. Para putra mau oleh rawuh nembe dek wingi. Bengi iki kabeh isih ngumpul. Kalau dangan ngene iki mestine mujudake wektu kang nyenengake tumrap misanan-misananku mau. Awit wis sawetara suwene ora kepethuk. Mas Budi ana Jakarta, Mas Yohan ana Surabaya lan Mbak Wiwi ana Semarang. Putra-putrane Budhehar kuwi nyambut gawe apa aku ora ngerti. Sajane aku kepingin takon nanging kok sungkan. Swargi Budhehar iya ora nate ngendika ngenani putra-putrane klebu perkara pegaweane. Sesambunganku karo putra-putrane Budhehar pancen kaku. Sajane ya wis ora kurang-kurang anggonku nyelondoi supaya bisa luwih rumaket. Nanging kabeh patrape semu klewo-klewo kamangka ya padha ngerti aku iki sapa. Wiwit isih cilik aku nderek Budhehar. Rasane pancen lucu antarane sedulur karo wong liya, bedane kok tipis banget. Aku sing isih kerabat cedhak dianggep kaya wong liya. Mbok menawa merga aku dianggep isih bocah lan secara sosial ekonomi beda level utawa jalaran sebab liyane sing ora dak ngerteni. Perkara kuwi banjur tak pupus senajan gantung tanpa wangsulan. Ora perlu dilebokake ati, ora perlu digawe masalah, malah jalari paseduluran dadi bubrah. Utawa senajan mujudake masalah nanging mung sepele lan lumrah wae. Aja nganti ngrembaka dadi masalah gede. Aku kudu maklum supaya paseduluran tetep lumaku alamiah apa anane. Bengi iki sakwise rampungan acara kirim donga, aku nonton televisi ana ruang buri. Acara kontes bintang pantura sing sipate kompetitif nampilake penyanyi lokal ayu-ayu, lagu-lagu dangdut sing dinyanyikake para kontestan apik-apik, patrap sarta komentare para juri lan pembawa acara lucu-lucu. Yon Mulyono, dumadaan Mas Budi nimbali aku saka pendopo. Aku iya agi-agi moro Mas Budi menehi weruh yen mengko arep musyawarah keluarga. Kula kedah kados pundi Mas? Aku takon. Kowe ya kudu melu nyekseni supaya genah. Jawabe Mas Budi. Inggih Mas. Yan saiki Mbak Wiwi sing nyuwara. Sadurunge musyawarah diwiwiti tulung mengko cepakno unjukan ya. Oh, inggih Mbak, siap. Aku wis bisa ngira-ira mestine arep musyawarah perkara warisan. Ngenani warisan sawetara taun kepungkur sajane Budhe wis nate ngendika. Ing kahanan gerah Budhe dawuh saiba becike yen enggal digelar musyawarah amprih ing tembe ora nuwake benceng cuweng antarane kadang pribadi nanging putra-putrane Budhe sajak ayem wae
kaya-kaya ora butuh lan ora melik apa-apa. Aku isih eling nalika kuwi Mas Budi ngucap yen masalah warisan kuwi perkara gampang. Mas Yohan matur ora becik ngrembug perkara warisan nalika wong tuwa isih sugeng awit padha karo nggege mangsa. Mbak Wiwi sarujuk kandhari sedulur-sedulur tuwa. Aku batin putra-putrane Budihar pancen njawani. Suwargi Budihar pancen ninggal bondo warisan ora sethithik. Sing ketok mata sawah pirang-pirang hektar, pekarangan jembar, omah gebyok, kayu jati lan pendopo joglo, gamelan prunggu rong pangkon, mobil lan manuk kutut klangenane Suwargi Pakdhe Raharja. Sing ora ketara yaiku deposito lan rekening bank, uga mas-masan lan koleksi keris sakjodo cakrik ladrang lan gayaman. Manut critane Wiswati ibuku, Budihar wiwit cilik tansah kanggonan bejo. Sedulure papat wadon kabeh, Budihar nomor 2, ibuku nomor 4. Kejaba paling ayu sak sedulur, Budihar uripe tansaya kepomo. Hartini cilik dipupu dening Sukarjan, wong paling sugih ing desaku, kondang minangka pedagang hasil bumi lan pungkasane oleh kapercayan saka para warga desaku dadi lurah nganti 16 tahun. Merga dipupu lurah Sukarjan, Hartini bisa sekolah dhuwur dene sedulur-sedulure mung tamatan SD. Lulus sekolah, Hartini magang ana kantor kecamatan nganti diangkat dadi PNS. Banjur omah-omah karo Pak Raharja duda tanpa anak sing duweni kalungguhan minangka sekretaris kecamatan kanthi bondo warisan saka wong tuwa angkate. Hartini nuli pindah lan bangun omah ana kutha kecamatan. Anggone bebrayan patutan putra 3, lanang 2, wadon 1. Nalika Pakdhe Raharja kapundhut, kabeh putra-putrane wis tamat sekolahe lan cekel gawe ana kutha. Aku didhawuhi nderek Budihar lan disekolahke menyang SMP nganti lulus SMA. Jujur wae, sakwise lulus SMA, aku kepengin mbacutake pasinaon menyang perguruan tinggi. Aku kepengin sukses kaya putra-putrane Budhe. Dak kira Budhe iya wis menggalih perkara kuwi. Dak kira Budhe kersa ngragati kuliahku. Nyatane Budhe ora nate dangu apa aku kepengin kuliah. Nalika aku lulus SMA lan aku matur yen prestasiku paling apik sak sekolahan, Budhe ngendika, "Selamat Yon, Budhe melu bunga." Aku banjur reka-reka matur arep golek gawean menyang kutha, nanging Budhe ora ngeparengake. "Aja Yon, aja." Budhe menggak niatku. "Kenging menapa Budhe?" Aku nyuwun pirsa, "Prayogane kowe tetep ana kene wae." Ula lingsem tansah ngrepoti Budhe, ula kedah saged mandiri. "Yon, rungokno, kowe ana kene ngancani Budhe. Lajeng kados pundi masa depan kula Budhe?" "Aja sumelang, gampang. Ora-orane yen nganti kapiran." Sidane aku manut kersane Budhe. Pancen aku nate dipoyoki tangga kiwa tengen. Ing atase aku keponakane Budhe, nanging dianggep kaya gedibal. Tugasku minangka sopir ngerangkep tukang kebon, mesisan dadi petugas security. Nanging komentar saka tangga teparu mau dianggep swara mbliru. Pamriye ngrusak sesambunganku karo Budhe. Pandugaku wong-wong mau ibarate sengaja ngobah-obak
banyu bening. Saiki budhe wis seda lan ninggal bondo warisan ora sethithik. Putra-putrane dadi wong sukses kabeh. Ibuku nate ngendika, manut adat lan tata krama aku bakal kecipratan warisan mau. Tangga kiwa tengen uga duwe panemu padha karo ibuku. Mesti wae aku seneng, batinku ayem yen tenan paringan warisan saka budhe arep dianggo sangu mbacutake sinau menyang perguruan tinggi. Ngadepake tengah wengi musyawarah keluarga diwiwiti, keteke jantungku rasane luwih banter, sakujur awakku gemeter. Muga-muga wae musyawarah lumaku lancar. Akeh kedadian keluarga congkrah merga rebutan bondo warisan, paseduluran bubrah awit perkara bondo warisan. Merga warisan sedulur dadi wong liya lan wong liya dadi sedulur. Sarene wis bengi prayogane musyawarah diwiwiti. Underane musyawarah ya kuwi perkara warisan tinggalane swargi bapak ibu. Mbak Wiwi mbukani rembug. Mas Budi minangka sedulur paling tuwa diaturi ngrigenake. Matur nuwun. Mas Budi menang sedelok sak perlu nata ukara. Dak kira kabeh wis ngerti swargi bapak lan ibu kuwi ninggali warisan kanggo putra-putrane. Warisan mau wujud duit lan wujud barang. Manut panemuku kabeh para putra minangka ahli waris oleh bagian padha. Kira-kira madhok apa ora? Aku setuju, Mas Yohan nyaut. Aku manut, Mbak Wiwit ngegongi. Supaya gampang oleh ngedum prayogane kabeh warisan wujud barang didadekake duit dhisik. Sawise kuwi lagi didum rata. Nanging aja lali ya Mas. Mbak Wiwi nyelani rembug. Bab apa? Mas Budi nyawang Mbak Wiwi. Swargi bapak ibu kagungan sedulur lan ponakan kabeh mau ya perlu dipikir. Luwe-luwe mulyana sing wiwit cilik nderek ibu nganti ibu kapundhut. Yon, saiki Mas Budi genti nyawang aku. Dalem Mas, aku jejegake lungguhku. Sok kowe ya bakal oleh bagian pira jumlahe aku durung bisa kandha. Sing bisa dak kandhakake saiki manuk kutut lan keris sak jodoh klangenane swargi bapak dak wenehake kowe. Inggih Mas, kula tampi matur sembah nuwun. Musyawarah bengi kuwi lumaku lancar. Bungahe atiku ora bisa dak gambarake dene wis ana keputusan yen aku iya bakal kecipratan warisan. Eman banget dene manuk kutut sing wis diwenehake aku ora let suwe mati. Mesti wae aku getun dene keris sak jodoh sing uga wis dadi duweku isih dak rumat kanthi becik. Keris kasebut mujudake kagungan luhur tur pinunjul serta gedhe ajine awit dudu keris sabaine. Ngertiku sawise aku konsultasi marang Pak Panji sakwenehe kolektor keris tepunganku. Manut kandhane Pak Panji, kerisku kejaba wilahe isih wutuh iya netepi lungguh. Keris loro mau rangkane nganggo pendhok emas lan tinretes inten. Sing siji dapur Nagaraja pamor blarak sineret, dene sijine dapur Nagarunting pamore udan mas. Loro-lorone mujudake keris langka nanging duweni sejarah kang cetha lan wis kepara suwe dadi golek-golekane para pejabat. Yon, kowe aja sembrono. Keris iki ora baen-baen. Kandhane Pak Panji. Menapa saestu, Pak? Aku takon. Aku kandha apa anane kowe bejo tenan oleh keris iki. Aku mung manggut-manggut.
Piye yen keris loro iki dak ijoli mobil? Mboten, Pak. Mesti wae aku seneng duwe keris apik, nanging senenge atiku prasasat mung sak penginang. Jalaran ujug-ujug Mas Budi teko sak perlu nyilih kerisku lan aku ora bisa nolak. Sawetara kuwi let pirang wulan candhake kabeh bondo tinggalane swargi Budihar sida payu. Pira ajine aku ora ngerti. Ana sing kandha gunggung kepruk ora kurang saka 5 miliar. Putra-putrane Budihar ora ana sing roweng oleh andum warisan lumaku becik. Nanging embo kepriye sidane aku ora kecipratan rejeki. Semono uga sedulure Budihar lan Pak Dirharjo sing jalari aku gelo keris sing wis diwenehake aku lan disilih Mas Budi iya ora dibalekake, mbok menawa iya katut didol pisan. Yon, kowe kudune ngamuk. Saweneh tangga manas-manasi aku. Kok ya kebangetan putra-putrane Budihar kuwi kebacut oleh ora ngerti. Aku pancen gelo banget, nanging aku ora protes. Aku mung bisa ngeledodo nyabarake ati. Sapa wae ngerti yen uripku kecingkrangan, nanging aku sutik ngasorake awakku. Aku duwe prinsip, bondo donya kuwi bisa digoleki, nanging ajining diri ora bisa dikerto aji. Bondo donya kuwi sejatine mung titipan, mula ora perlu dienggo rebutan utawa tukaran, apa maneh bondo warisan. Let sawetara wulan candhake Mas Budi teka maneh. Sepisan iki perlune balekne keris sajodo sing disilih. Emane Mas Budi ora cerita oleh nyilih keris mau kanggo keperluan apa, uga ora menehi katerangan apa sebabe lagi saiki dibalekake menyang aku. Sajake keris sajodo tinggalane Pak Dirharjo kuwi pinesti kanggo aku. Sapungkure Mas Budi, Pak Panji teko. Kolektor keris kuwi ngabari yen ana sawene pejabat ngersakake kerisku kanthi mas kawin padha karo regane mobil anyar, mobil kelas menengah. Pinten ta regine mobil enggal niku? Aku takon. Kira-kira ya 300 yuta, jawabe Pak Panji. Aku mikir-mikir, Pak Panji ngangsek supaya aku menehi jawaban. Sepisan iki aku ora bisa nolak. Dak kira duit 300 yuta cukup kanggo ragat kuliah nganti tekan tataran S2. Cutel.